telepon kok ini. Iku pare kok nang pinggir ini. Aku mati. Kira jeruk ketok. Supir atau mudi? Barang kok ketok. Iya jeruk ketok. Eh supir kan di, Pak. Bo. Eh supir bener jeruk. Nang jeruk piye nak? Lu sama jelek, Pak. Berarti wis metu loro iki. Lu nang jeruk tapi kok kadek ngene bar. Eh jare supir wis metu. Jare metu, Pak. Supir kok. Aku wis aku. Supir atau mudi? Barang kok ketok. Iya jeruk ketok. Eh supir kan di, Pak. Bo. Eh supir bener jeruk. Iya. Nang jeruk piye nak? Lu sama jelek, Pak. Berarti wis metu loro iki. Lu nang jeruk tapi kok kadek ngene bar. Eh jare supir wis metu. Jare metu, Pak. Supir kok. Aku wis aku. Eh supir kan iki. Oh, kabeh. Aku, Pan, aku man. Aku enang iki. Kalau kalian kan, nanti di, Pak. Buat motor lo. Kan motor lo katrok